manungsa kena sosok angkara tanggane ora kusmal. Kusmane geger ora kapan pati pusaka. Tahu genesak oleh belapak. Lamun kok ora kakap kok tidak dhuwur. Saiki kok karep balik kok gak bayang. Gusti Patih Arya Kencana. Aku gelem bali. Waton utang kula negara paringe tahun akan Sumali. Ya kan barang aku bakal maju. Bos. Sumali Melayu Yayi Kembang Joyo ngeligan rambut piutung Yayi kan pancen kowe lali gak elengan opo pancen kowe kok sengaja kebarani sing kok kowe kan kowe ora piutung Jalaran boten kiat ngampah salebetipun manah Kakang Arya Kencana sumbaripun Kakang Sumali bebasan mecah akan dateng kalingan kula Kakang Sumali opo kowe ora eling kasing ingkang Rama Kusmas Gusti Sunan Mulya
Lamun to rambut pilutung wong sekorangkane pati bakal bubuk. Kok nganti kaya ngene kedadiane. Ora bisa pergo nafsu. Sing kok minggan sapa rambut pilutung Kakang Haryo Kencana. Manapun Loh, Kakang Haryo Kencana. rambut pilutung bubuk kembang kacang nih. Kakang Haryo Kencana. Ngomong gede kelamaan Kakang Haryo Kencana. Nek ngantos rambut pilutung bubuk kembang kacang. Agen kula ngasta dalam kanale Kanembak. Namun kandung sak karipun payu. Jojong ngopo atimu. Budi dolo ya ambil rambut pilutung. Iso dikandani. Kok menawa saya dikandani rambut pilutung sing wis bubuk kembang kacang. Aku kelingan sing bisa dandani saka apa wae. Kakang Bakri. Saka desa Mangsar. Kok bisa dandani rambut pilutung? Kaya ngono. Atas putusan karep prajurit. Prajurit. Paring pangandika Yayi Kembang Joyo. Kakang Bakri kaget kula tingali boten wonten ing pendhapa Kabupaten Pati. Nanging mapan wonten sak tengahipun manah. Damel kagiting manah kula. Kanjeng Adipati Kembang Joyo kersa nimbali kalih kula boten tumapak ning pendhapi pati pesantrenan sansaya wonten ing tengahipun wana ingkang kados ngaten. Nanging Kanjeng Kembang Joyo sakderengipun kula caos sungkem kadung. Kula tampi anggenipun Kakang Bakri caos pangabekti. Nanging boten liwat bukti kula katut. Kula tampi mugi dadosaken jimat kula. Landika Gusti Arya Kencana kula nggih caos sungkem. Tak tampa mung kuwi basa padha-padha. Ngaten. Kanjeng, Kakang Bakri. kula kok kepengin takon. Adat ingkang sampun kelampahan. Kanjeng Adipati Kembang Joyo nimbali dhateng memitranipun menika wonten pendhapi. Nanging kenging menapa nimbali kok wonten tengahipun wana ingkang kados ngaten. Kula badhe waloka kelawan Kakang Bakri. Nggih. Menika sampun lawan jejibanipun Kakang Bakri pinangka dados juru tayuh wonten ing Kabupaten Pati. Nggih. Boten kula selaki pancen gamelan kula.
ngayuh pusaka gedhe pusaka minangka kagem pikukuh wonten ing Kadipaten Pati. Kakang Bagri Dawuh Kanjeng. dadosaken kawigatosanipun. Ngantos kula nimbali kelawan Kakang Bagri. Jalaran medal sakmenika rambut pinutung sampun pukut kembang. Pripun? Nuwun sewu nggih. Pikukuh ing Pati pesantenan. Lambang kejayan ing Pati pesantenan. Menika Kiai rambut tinutung lan sak panunggalanipun. Kok ngantos guguh kembang kacangipun jlentrekipun kados pundi Kanjeng? Kakang Bagri, Pati sakmenika boten tentrem. Kabetok tumindak lan pakardinipun begede saking klaling Kakang Empu Sumali. Kakang Sumali munggah ing Pendopo Agung Kadipaten Pati nagih janji nyuwun ganjaran ingkang nalika semanten kula janjikaken wujud bumi botak ingkang mapan wonten ing kula negara. Lah, mongko nek kula mastani kawula wonten ing Pati menika tasih kathah ingkang betah akan dhateng Prabowo. Kula semados, kula semaya. Nanging Kakang Kusumali boten kersa ndadosaken peperangan. Prajurit saking Pati nalih wadyabalanipun Kakang Sumali. Oh ngoten. Kejawi prajurit saking Pati kathah ingkang dados beban kepeksa. Kula pribadi ingkang ngadepi kelawan Kakang Sumali. Ning saking kebrongoting manah kula boten kiyat ngapah. Satemah rambut pinutung kula ligakaken Saking rangkanipun. Punapa boten paring pepimut dhateng Kanjeng Adipati Kembangjaya. Pikukuh ing Pati rambut tinutung sakwanci kuwal saking rangkanipun Pati bakal ngemahi prastawa. Kakang Bagri, aku ora maitu. Kabrongot artine Yayi Kembangjaya ngadepi karo Sumali Islam kaya ora kuwowo. Lho ora kuwon golongan dari Yayi Kembangjaya aja nganti rambut putung langsung orangane. Yen ngaten Kusumali tumindakipun boten kenging panjenengan tambah. Kanjeng Adipati nak perkawis ngucik lelabuhan babat alas kemiri. Niki mboten Kusumali piyambak. Kula ugi nderek kangelan babat alas kemiri. Nanging kula niki ngertos nak Pati negara anyar tesih butuhake prabeya. nanging kados pundi malih Kakang Bagri. Ibarate sega pun dadi bubur. Saya-saya rambut pinutung sampun tuku kembang kacangan kula. Nggih, sak menika nimbali dhateng kula wonten wigatos menapa. Kula aturi Kakang Bagri nayuh pusaka wujudipun rambut pinutung kejawi saking menika. Sasampunipun rambut pinutung kula pasrahaken lawan Kakang Bagri. Kakang Bagri mboten sisah kundur wonten ing Adisari. Jumuju wonten ing gedung pusaka. Olo Kanigara Kroncong Gumbala Geni sarta Sabuk Taliwangke mangbeta wonten ing Adisari. Kula kedah nayuh utawi janjani pusaka cik men Pati wangsul dadi negari ingkang gemah ripah loh jinawi. Menika Mas. Nggih, pangertu. Sarening sampun kaweca tembung panjenengan. Kula badhe amiti mayuh rambut tinutung kula kampir wonten ing gedung pusaka prabeyanipun badhe
Yai Kembang Jaya ora ketemu sakro berani. Kaya mongso padhan. Ora kesagone kakang bakti gandane pusaka lan Kanjeng saking menika aku ngantos kanjeng ingkang lahiran monggo sami-sami putra wonten masa Gusti pati pesantenan ingkang mangki wonten ingkang yo kuwi sudah karmati. Jeneng ayo. Jane iki mau lagu rembug sapa? Ayo ngrembug sampeyan to, Kang. Wong aku iki lho ngenteni sampeyan. Rasane aku. Heeh. Lah luputmu apa ora sane? Lupute sampeyan iki jare mau arep bisa lakone sendak. Nanging kok ya randhet iki lho. Sik, Piye Kakang kudune kowe Prabu? ngerti to. Kowe dadi bojoku iki ra mung cukup sedina wis suwe banget. Gaweanku iki golek recek kanggo nayuh pusaka. Ngewangi karo kakang Bakri. So Kakang, aku yo ngerti nek gaweane sampeyan iku nayo ngewangi Kakang Bakri. Mergo tekamu papan kene rada randhat, aku mau golek recek durung ngontek untuk oke. Oh, kaya ngono. Iki ngene. Piye, Kang? Jane kok mbau-mbau iku wis rampung apa? Ya wis rampung wong iki mang yo kari ngenteni sampeyan. Mergo ngopo? Yen aku tinggal karo kowe iki jelasan yen rika ora bisa mangan, yen dia ora bisa turu. Mergo kowe karo aku iki duwe hubungan saya-saya. Aku iki sujono banget, gek watu mbok tinggal priya karo wong lanang. Kakang Prabu, sampeyan iki rasa kuwatir. Tresnaku iki mung kanggo sampeyan, Kang. Lho gini ra kuwatir. Wong duwe bojo ayune kaya ngene. Oh, Lah bojone sapa? yo bojone mlayu to. Bojone sampeyan to? Oh. Mergo aku sujono karo kowe ya apa? Gedene tresnaku karo kowe. Nganti aku duwe sujono kang kaya mangkono. Kakang, aku percaya kok sampeyan iki tresna. Ngene. Piye, Kakang? Aku mesti ora telek karo kakang Bakri. Ya karepe Kakang Ranji kepiye? Nek pancen gunung mbau-mbau iki wis rampung, kowe karo aku bebarengan padha dilek karo kakang Bakri, cewekne iki Bagas Waras apa ora? Kaya ngono kan? Yo. Saya kan Ngono. sampeyan kesempatan. Ayo.